Bu. Mawon. Malam mboten IPK lek ngoten. Oh ngono. Pas sampean kok kebejan dadi wong urip ki piye? Kebejan iku napa, Mbak? Maksude? Kebejan yo beruntung ngono lho. Beruntung. Lah beruntung, pelakonmu apa to, Cah Bagus? Kok iso beruntung oleh hadiah mobil sampai viral ning TikTok iki, apa rahasia hidupmu? Kula duka, Mbak, nggih kula mboten tiyang sae kok. Padha masih aku ya dudu wong apik kok e. Tapi aku mempolo dirimu. Cak sampean ngapuntene tiyang pundi? Kula tiyang Blitar. Isih tok iki meng sing asing mempolo aku ki sapa to jane sing ngejak join? Sing ngejak join lab niki wae sinten? Kula kan ngawur, kula duleki ngoten namungan. Oh, syukur ngawur didulek-dulek. Masamu penak kok dulek-dulek ngono apa? Mboten. Lah ya kok syukur dulak-dulek wae. Nggih. Duitmu wis akeh no saiki Cah Bagus. Ya tro. Ah. Ya winginane niki damel ngagenda kena ada acara di rumah niku. Ya Allah, butuh gelek bojo ra, tak pek mantu po. Walah kula tase alit, kula direng Jawa, direng bleneh, Bu. Urung bleneh. Nggih. Oh, alah, gibah iki gibah pagi-pagi Bekasi, nggih. Iki lho delon cek kodam Yun Iun Nyai, cek kodam lho jere kon ngecek kodam. Ra usum cek kodam ya Yun. Sing usum nyambut gawe sregep golek duit sing akeh ya Yun. Nggih, dan berbaktilah kepada orang tuamu. Tuhan akan membuka pintu rezekimu. Kuwi lho dituturi Yun kuwi lho, reti ra? Ki sing polo-poloku, follower. Piye? Bukan saya enggak nuturi, Mak. Ya ora apa-apa to Yun. Kuwi kan niki sing mempolo aku kan ya wong durhaka-durhaka ya banyak. Ngono ki kata-kata mutiara perlu diucapkan ngono lho Yun. Ya kepripun nggih kula. Sampeyan Blitare pundi to? Kula Kota Blitar, Cah Bagus. Emak iki umure wis 50. Nggih, umure wis 50 iki umure. Kupine kasih kengkeng mboten kendu. Iki efek TikTok le. Asine kuwi sutak jowo jerone weh. Asli kisut sak jowo jerone. Wah, wis pokoke koyo gombal mlumbruk wis tak omongi. Nggih. Sapimu pira le akeh le? Utang oleh ra? Mboten gadah kula, Mak. Lah. Lah mbok posting ngurat ngarit ngono maksudmu piye ya? Aja merendah meningkatkan bulu ketek kowe. Mboten niki lah kan. Kulo kan niki to. Buruh. Lah. Ya padha masih aku ya mburu esuk-esuk nyapu ngosek-ngosek WC iki mbokmu. Niki wau nggih nembe niki ngrumput. Cuma niki kan HP-ne lek ning numbasne bapak niku dadi ketawi resik. Jan pe ngetop ya oleh mobil barang teko nggone apa kuwi jenenge kuwi kaos kuwi lho ya aku jan mempolo dirimu. Tapi mboten usah anu kula sami mawon Mbak anu Mak mboten tiyang sae. Sami kula nggih mboten tiyang sae lho Cah Bagus. Nggih. Padha awake dhewe iki kosro wayah mbokmu wayah rokokan wayah ngopi ya ngopi cak cuk ya biasa Cah Bagus. Nggih. Sami mawon. Nggih, wong urip ki dinikmati wae ya Yun. Nggih. Tapi butuh dirasani nggih an. Yo, lek ora dirasani rasa dadi gedhe Yun. Kowe ora iso viral, kowe ora dilok-lokne, ora dibuli netizen, ya ta. Yeh, kowe kelaran pira to Le? Kelaran pira? Taun pira? Kula taun niki 2000. Kalih 2. Lah. 2000. 2002 ya barengane anakku sing barep. Dalen napa setri, Mak? Anakku wedo-wedo ayu-ayu, mbok tak pek mantu po, weh. Tapi mboten enten sing ngerokok to. Anakku ngerokok. Wah. Lah engko lek pas wayah ra ndhedhek bareng linting wong loro ning jero kamar. Piye to, Dik? Bisa. Ngono, ora usah kelon rokokan tok eh linting. Setil nggih. Wis kok ora kok pas ra ndhedhek, Mak. Wis to.
Wong urip ki lek cintake ora usah mikir rokok larang, ora duwe rokok nglinting mbak aku grewel ora apa-apa. Mboten maksude kan lek sing wedok rokok, sing lanang rokok kan wayah ora duwe dhuwit ngono nglinting ulur njero kamar. Iya to Dik. Lah Mas. Lah iya kan setil Indonesia. Nggih. Tuh mau mau urip ki ngene penak ngene iki. Aku wingi ya taun-taun iki jane duwe wedhus ya ngarep dhewe. Ngene suwe-suwe ya kaya kesel awake. Peh jan followermu ngeri ya, cah bagus. Wah, kan follower niki keluarga kula. Piye? Keluarga kula, keluarga kula. Ya keluargane. Ya Yun. Dalam. Masa ora sir arepe rabi ngono ya Yun dhewe muake Yun. Ngapa? Duitmu akeh ra sir rabi ngono. Jatrone damel tiyang sepah. Ramen katekno. Jan. Peh omahmu ngendi to Yun, aku kok ya ora cetha mengikuti to mengidolakan dirimu ya Allah, wong iki kok bejo men omahmu mengidolakan. Enggak mau. Hah? Jangan mengidolakan. Enggak boleh. Loh, ngidolakne ora apa-apa ngefan, maksude kok ya iso ngehit wong gara-gara ngarit wis iso ngehit. Dinane ngene iki kena dinggih inspirasi kowe anak-anak muda wis sing padha klumbrak-klumbruk. Jangan. Lebih baik mengidolakan Nabi Muhammad yang bisa membantu kita. Lah aku kata-kata ngene kuwi ngene. Maksudku ki mau ora mengidolakan ya menginspirasi kuwi. Wong wedok-wedok, wong tuwek-tuwek, lanang, timbangane meng netizen-netizen dadi netizen julid. Ngono lho, maksud kuwi aktivitase mbuh masak, mbuh ngosek, WC, mbuh ngarit, mbuh ngepel. Oh, saiki iki Indonesia iki golek dhuwit iki penak banget. Nyamene kok do sambate apa ya to? Yo gane jenengan pundi, Mak? Wah, yo meni-meni. Kira kono. Hah? Ningali. Tak dudohi jenenge Dona. Lho TikTok-e jenenge Dona. Ya to Dona. Dona Anwar. Sinten bene teng pundi? Tas mulai ke Amerika, sik tas lulus dingi. Amerika, Pak. Tas Amerika, lulus. Ya Allah. Allahu Akbar ya Allah, ge jenenge Dona Polonen. Nah, kuwi. Ngono. Sing sing gajeng, sing gajeng sing sak mantaran kali. Kacek setahun mbek wakmu. Kacek setahun. Tuwek aku setahun. Sing nomor kali, nomor kali. Nomor loro Finesia neng UC kuliah Surabaya S1 sik tas lulus wingi. Cak niki tas sik setel teng Surabaya. Masih di Surabaya. Yo lek nek teng Surabaya kula ampirane. Ampirana jenenge Finis Anwar Finesia, Finesia Anwar. Nggih. Marah makane ana iki. Nah, ora makane ndhuwokmu semplak makak ora makane anakku ki. Maksudnya mereka pas bebas ya nenten toh. Tamput, tamput. Eh, sikira makak-makak nih anak. Iya. Bung tahun nomer lo. Iya, lah kini ki paham, bokmu ini ki paham bokmu. Paham bokmu. Omamu ngendi to Yun? Kulo mboten gadah griya. Tulungagung, ngeni. Tulungagung ini kota kelahiran saya, masih Dalane Angel. Ya, lho Dalane Angel suwi-suwi penak dalane. Wong angger kok dilewati no penak lho lecah bagus. Nggih. Ah, ngono lho, masih Dalane Angel kerep dilewati suwi-suwi penak. Ya. Dalan iki ngomongne dalan, Bud. Pikirane do nendi-nendi iki dalan, ngerti ra? Rukiah masal sesuk bengi, rukiah masal. Iki ya ini guyon sik karo cah bagus iki lho. Rukia masalahnya sesuk bengi. Lek jenengan iki kontennya aten ceplos-ceplos ngoten nggih. Ya wis ngene iki mbokmu apa anane? Lho trek ya petre watake ngene iki bendina ameh ngopo? Are digayar norno. Gaya jungkir balik, gaya ndlosor. Anu, Mak. Ketoke karo karo bojo iki juga lho. Karo bojo ya, Pak? Nyugal. Dugal. Nyugal. Mana ini? Hah? Mana ini? Ora iso. Sayang no aku sama suami cinta no. Piye? Cinta aku sama suami. Sudah berapa tahun menikah?
menikah sudah hampir 12 tahun. Rolas tahun. Sik. Iki bojo keloro, cok. Bojo keloro. Sing janggal, enek sing janggal. Sik to. Bojo keloro, cok. Sing bojo pertama ndak kuat. Hah? Bojo pertama ndak kuat. Wis menengo wae rasa dibahas, itu urusan pribadi saya. Nggih. Tak jungane kowe sesuk rabi 10. Ah. Ya, amit-amit jebeng bayi. Mboten mawon, mboten. Ora ra guyon-guyon le guyon. Guyon kuwi mau ora tenanan. Asline iki aku ngomong ngapusi kabeh. Pribadi boten, tidak boten. Boleh di-share-share di up-up. Ngerti ra? Betul. Urusane dede guyon-guyon, aja ngomongne barang jero-jero. Ngerti ra? Nggih. Mbokmu masak apa ya ini cah bagus? Kulupan lumbu, godong lumbu ki luntas. Lumbu ki apa? Lumbu godong tales. Tales lumbu masak lompong, godong lompong. Nggih di anu. Bobor. Kulup. Kulup. Nah, kowe kok menenge kaya entung ngono karo mbokmu kalah omong, ha? Atu nyecret ae koyo manuk kurang urung dipakan iki. Tapi we ora ngerti lho bojo, lek sok lek duwe bojo bojone nyecret ngene rejekeni le anggitmu. Embang meneng klentak entuk ngertine dikeloni tok meng apa ayo. Lek ne biasane sing ngeten iki kan pinter to golek utangan. Utangan dok mu amblek golek duit ngono lho. Pinter golek duit. Biasane ngeten, Mak. Anu yo sing sok tak balik nih. Tenang. Tukang rayu wong ngono masamu. Dipun rene ngoten mak nggih, kula tak niki. Oke, selamat ngarit. Oke, aku ya arep nyemer rambut sik, rambute mbok putih kabeh. Lancar rezekinya juga ada. Oke, serahkan ucapan ada di salahku yang kurang berkenan, saya minta maaf. Sami-sami sedaya mawon kula nggih nyuwun pamuntun ingkang kathah sedayane menawi wonten luper lepate nggih mbok bile menjing niku pangge tendalan nggih saling sapa cethuk-cethuk nggih ampun membuli niki sedaya mawon pados rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.